Kidung Srina Tokas Maran Manisehang Gukati Tabeh sinah wanging netra suwe daramaning lara branti solae taman ora ana sada yen ra temu sira wong Nimas manis nyata kangkar ya kas marah spesial kagem Kang Mas Yanto saking Tlatar Boyolali ning rokoke salah Mas rokok kula niku Samsu kok diparingi mil nggih kula kene sopir kula dados kula malah dereng asal rokok ning mboten dados guyon Mas guyon mboten kula mboten nyuwun rokok sewindusu welawase kowe lunga pamit karo wong ayu pepujanku ati susah kangen sliramu monggo Cang Ayu Gamel tak gendong wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari ya
sira kang bisa nambani yo yo Dek Amel nggih Mas Bukil lah nyawang pasuryan kuwi kemropok ya pripun meropok ngemut kayak permen lah sliramu persis sugus lho empuk lah ya cilik sosok banyu barang enak kesuwen banyu ayo nano yo rasa kang tuhu ni campur sari iki nek kabeh yogane nom tur dasare ya bar healing ya to kok ya kompak ngepose barang kok ya bendol iki gak lali lho ndol iki. Lek healing iki opone? Pikirane apa piye? Lah ya sak kabehane ya healing. Ngasih fitri ya, Mas. Lah ya Ngasih resik. entek-entekan golek pulian iki. Monggo Cahayu. Kaya yo
klikutang. Aja turu sore kaki ana dewa ngangklang jagat Iki Mas Kipli iki po anu yo dingaren nek ngejak aku. aku ya dingaren Lah iya ta. ngerti nek Apa hilap apa piye ya? ketoke kleru nyangking pokor kanca isine kowe ne Jenengan sing ngisi ya, Mas. Jenengan mawon. isine tungota Sing pas ngono lho. Sandang kelawan aja ngono mah aku. Kowe cah wedok nyentak wong lanang. Sandang kelawan Aku lak jarak kowe to. Kowe iki anu sinyale rada step kok. Ora kleru. Dadi aku ki ngepek bojo sliramu ki ya ora mung Aku yo ngrumangsani, Mas. suaramu. Aku yo jek enom jenengan pun sepuh, dadi aku ngrumangsani. Nek aku ngeki sinyal sing piye-piye ngono jenengan yo kurang tanggap ing sasmita. Aku ngerti nek kowe cah enom untuk wong tuwek iki gak pati setuju. Cayetan. Kok karo Iya to, Mas. Monggo, per. ya iku bagianipun wong melek Wong menek sabar narimo tak to iki radikal sing kok piye turi putih ditandur ning kebon aku turi putih ditandur ning kebon aku isine nyemplung sandang kambange apa Mbak Ira kambange apa Nggih cukup sekian dan terima kasih matur sembah nuwun iki wis nembang turi-turi putih mau ya ya dienggo sepot saiki piye kancane gareng iki judule wis muni ya Mas langgam sing pena nano ayo kae kaya biasane ya Lamat wus katon tejane yen pom rangaton mancara aduh wirakane sinar
nuwun Mas Gondrong. Nadyan bebek sane kali ngagoda salambar Kang Mas. Ayo Mas hancapeng rasa sing mengatiku. Iya ngaku iki. Alhamdulillah. Sak pangkling karo pasuryanku. Ya ora. Lah ya. Nggih. Nggih. Iki ngersake lagu napa? Sing gayeng Ngersake napa lagu sing- napa, Kung? Sing gayeng napa sing mat-matan melih? Oh, Sing tali gayeng. kutang mesti. Heeh. Tali kutang. Sak kami. pupuh ku digarap gayeng, Mas. Betul. Heeh. Lah, tak hitung Mas, alhamdulillah. Iki sisa-sisa fitrah iki. Alhamdulillah loh Mas. Caane sarwa asri roga ku tansah muwun iman wis lumayang garap gayeng dol among nikmas para Tak tunggal. Iya. kakek mimpi kusumana dasar Ayo dong. spesial kagem Mbah Agung. Boyo lali bergoyang Mas Mulyadi. Latar Ina, ina, ina. Lama katon dejane yen pasangot wimbo patut nyata jati komrang ati man lastariya kalila pisah sarekmu. Tarik yang aku. Hae, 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 hae. Lah ngeten iki lho aku lak marai sing ngangeni yang kakung ki lak ngeten iki. Heeh. Apa Mas? Asmanipun yang kakung sinten? Pas Agung. Apa Agung? Kok aku kenalan kok yo kowe ngegas ae. Gak apa-apa to. Ditakoni ditakoni. Lah iya. Mangke lagune Pak ngersani Agung. napa ngoten. Lagune napa Pak Agung? Sing manja, sing manja. Pak Agung. Iya Allah. Lagune Iya napa? Allah. Malah wedi dah. Lah terus pripun? Pak Agung ngersake lagu napa? Selamat siang Mbak Dela Puspita, Mbak Lusmini, Ratapan si buta, ya. Mbak Tirawira, Heeh. 12 karo Ratapan si buta, Mas Topan, Slendro. Mas Gondrong monggo mriki. Bacaane Sarawati Jeroga Tengkulan Sampun Eman Bos lumayan Kampung Dimas
nuwun katur yang kakung.
Nonton campur sari to. Kipli Kusumanada to. Sidene co biuh biuh biuh. Wayu wayu co. Sang patih sigra hanata baris nyawiji gumolong dampyak guyub rebut lampahe Pinarung dampyak watang angkat gumelar ngepeki sura ing gumuruh tan samara pamoring suksma sinumaya winahya dena sepi sinimpen telenging kalbu Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sahyaning para lenggah, para tamu kakung miwah putri sesepuh pini sepuh aji sepuh ingkang satu kinurmatan. Lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari ngaturaken wilujeng dalu pepanggihan malih sinarengan kadang-kadang campur sari Kipli Kusumanada pangarsa dene panjenenganipun Raka Mas Haji Yanto Kipli makarya sinarengan bas audio son kondang ugi dipun garaken langsung lumantar cerah foto video syuting gambar bening harganya miring juga didukung Genta Buana gensetnya Indonesia full solar dalu menika nglajengaken anggenipun kala kapunggel sak petawis wekdal amargi tukang wanci salat magrib dalah salat isya sak menika kadang-kadang pradangga ugi seniwati saking KKN korupsi kolusi nepotisme campur sari enggak jeneng campur sari kok kaya ora nek liyane apa laras apa budaya ngono
KKN. Samekta badhe nglajengaken anggenipun caslipur dumateng keluarga agung Bapak Mulyadi dalasan Ibu Eni Triyana. Ingkang sampun kepareng netepi darmanipun tiyang asepah hamalakaramakaken putra putrinipun sekop-sekop. Sekop-sekop. Bendole pekok kuwi kok. Mbok ya kosik. Jih menika Diahayu Zwanita Intan Ratri ingkang sampun kalampahan dhawuh kaliyan Bagus Ade Junardi putra dari Bapak Junar Tanjung Swargi ugi Ibu Siti Warni Swargi saking Bekasi. Mugi kagem penganten kekalih dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal dipun paringi momongan ingkang soleh ugi solehah amin. Bapak Ibu, para tamu undangan semuanya yang kami hormati, tentunya keluarga besar dari Boyolali, keluarga besar Palembang, keluarga besar Kalimantan. Ya Allah, Pak Dewarti ini Pak pesawat, waduh. Alhamdulillah sehat ya Pak Dewi. Alhamdulillah. Sedaya kemawon keluarga besar Banser dan juga panitia. Among tamu, among sinoman, ibu-ibu pramusaji sedaya kemawon ngaturaken wilujeng dalu pepanggihan sinarengan KKN Campursari. Tasih sining kuyung kadang-kadang seniwati ingkang kala waosang sampun kala tepangan sugal pokoknya wiji. Mbok bilih Bapak Ibu nembe katepen rawuh dereng tepang kalau tepangaken malih kadang seniwati ingkang nyengkuyung KKN Campursari. Pinggir Gedebok micil saking Depok Margonda belakang Samsat ya. Bocah ayu single parent ingkang badhe ngersake monggo. Mumpung dhek ora ngerti basa Jawa. Artinya kamu itu cuantik, masih muda. Kuwi single parent jenenge ya. Sowanipun Diahayu Yana. Sopo mau? Sopo mau? Yana sopo? Yana Sylvia Bogelwati jumeneng Cahayu. Hei, ha. Woi. Lah, telat piye mbocoli. Nah latihan nyang ndol-ndol. Yo. Hei. Kasih don anu Mas, salaman selamat malam. Malam. Bagaimana kabarmu? Ini terlalu dekat. Lah yo lak kowe ra ngomik ngono kok ya. Ngene iki lho Mas Mul, golek bojo iki. Golek bojo iki ngene iki lho. Ya Bu ya, ya Pak. Golek bojo ngene iki. Patut to. Salajengipun sining kuyung kadang seniwati gesehnya Indonesia, artis saking Wonogiri yang punya Wonogiri, Giri Marto. Soalipun Diahayu Yati Hapsari Bogelwati. Lo, wah, lada, wah, lo, hey, hey, lo, wah, nambah 500 saya metu cakil jane mau. Batalke ngono kok. Kipli cah edian. Aku jane wis gawa alat lho. Kurang 500 dibatalke gak sida nyakil, Gel. Edan Kipli iki kok. Nek batalke ndek bengi meneh jam 11. Anyel aku. Jane metu cakil apik lho, Pak. Lho. Gel, golek cakil sing nom mek tuwek ngene iki ora gayeng kok. Aku ketuweken to. Tuwek. Oke, baik. Salajengipun sining kuyung kadang seniwati made in kota Cibubur, Jakarta Timur. Sawanipun Diahayu Nina Badri. Ora Bogelwati niki. Woi. Kipli. Jikokne cakilku ning mobil beli, tambah 500 sing omah gelem.
Cakilku ning mobil jikukne, congop sak air-airane. Sida mboten. Loh, jikukne pli ning mobilku. Jam 11 lho Pak dibatalke ras do nyakil gel. Lara atiku. Hop! Salajengipun Siningkuyung Kadang Seniwati made in Kota Wonogiri, didominasi Wonogiri, Pak. Malam hari ini KKN nyowanke penyanyi-penyanyi Wonogiri, Boyolaline kosong. Aduh sing di omah iki jane piye iki? Sawanipun Diayu Amel sing milikiti Bogelwati. Bocane lagi masalah neng omah ruwet. Pasuryane ketok. Pun boten, Mas. Pun boten apa. Lah pripun? Nembe ruwet Pak niki kalih bojone Lah padu arep nek sore. melu ngruwet apa piye? Heh? Arep melu ngruwet apa piye? Ora. Bojone anggota kok dadine ruwet. Anggota napa? Anggota syuting. Bengi iki wonge ra enak nyuting ning Bogor. Salajengipun Siningkuyung Kadang Seniwati asli saking Kota Sragen, Pak. Keturunan Sragen. Cuman satu-satunya Seniwati yang dimiliki KKN yang dari Kota Sragen. Sawanipun Diayu Fani Ratnasari Bogelwati. Ayo, kirane ora wani kok piye. Aku suwe-suwe kadung bojoku ning Korea kok. Nggih, Pak, bojoku nonton Korea. Poso sesase kaya wong Aku mbol ini naro kowe pengen ngono terus lho aku. kok haus to. Hop, Aku ternodai. kok kena ora kok. Kuwi mau mung kamera kuwi mau. Mboten kena Bu sumpah. Kena kene to, Bu. Mau. Ya. Kaya celeng. MC celeng yo ben nyutuk dasmu kuwi. Kok bolak-balik sesek ya ndol. Cah iki piye to jane iki? Nek wis sirep yo Golek sing sesek penak. Lah iya. Malah penak sesek lah pekoke to bojo malah sing longgar. Sekop. Tuh, aku tuh. Nawani. Ayo kali berang. Syutinge ra madhep rene tak rangkul kowe. Kula mbot Ra iso tangi ngono kae. rasa tangidul mujuk kowe lah. Ngece rasa tangil. Dek dhewe lho lagi larangan merah. Ngono melu nyanyi. Kula mboten piyambak MC-ne pekok ya ben. Nggih. Wonten rencang kula saking Wonogiri. Master of Ceremony. Mas Broto Asmoro. Caedan kabeh aku urung perkenalkan diri malah sumpuk iki. Aku tak memperkenalkan diri sih, malah diringi reok. Jane keliki piye to, Lik? Gitar kok ngendel-ngendelke lho. Tarik. Kula piyambak pangandaliwara Master of Ceremony Ki Bogel Hadi Prayitno, asli dari Sragen. Ya Allah. Oh alah, Mas Mul sampean iki kleru nanggap yoga.
Lah kula diasok-asokke lho. Dikirek-kireke kok ngono lho. Nek kula mboten apa trima kula. Kowe nggur sak spesies, Mas. Nah, miyak sepeni swasana yo. Taman Juruk wis dadi ngene. Sugeng dalu saya mawon nggih Pak Bu nggih. Langsung diaturke lagu sing gayeng bareng jambu alas sing domah nyawer. Taman apa, Mas? Taman Juruk. Jorok. Juruk. Asik KKN campur sari. Boyolali bergoyang telatar-telatar. duduk dulu ki sapa bling dhewe. Penting bayang. Ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam mimi susu. Susu perawan rasane ra karuan. Susu penyanyi pancen enak sekali. Ayo gondelan, ayo gondelan, ayo gondelan. Ninggal terus ngaco kakak campur sari asik yang punya lampu bareng campur sari Kifli Kusumaja Mas Gondrong Baji Mas Marlan Ade
jarana gepang setyo satuku tak enteni nganti saelingmu ayo jarana gepang jarana keci tahun lama windong lama tak enteni ing pucuk ing tresno balong nangka bebasane katon sliramu wae ojo lali pawelengku muga-muga kakas janji-janjimu aku kang setyo satu tak enteni nganti sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino jarana gepang jarana keci tahun lana windonono
Yo Mas Wakit. Anjir, buat Lagunya yang di sana GWL. juga nggih, Wilujeng Dalu. Ayo. Monggo bapakmu, Bunda. Yo yo yo. Wong bagus sing tak tresnani, rino wengi sing tak impi-impi. Aku ora bakal lali, mong sliramu bebecah ning ati. Satyan sepisan ketemu ananging gedhe ning rasa tresnaku rino wengi tansah nunggu ngarep-ngarep sok kapan bali Sing tak tresno kerene wong liya, atiku kebaca tresno nanging atiku gawe lara. Hae ora Mas Wakit. Aku jan ora tegel lho. Ora apa-apa ya? Ora apa-apa kuwi mau Kerja di dinas perpajakan apa mau Mas? perpajakan. Lah nggih bagian apa? Lah THR gede wi. Oh nggih. 11,5 juta. Lah iki THR neng apa sliramu tega tinggal aku. tinggal aku kaya tanpa dosa atiku keronta-ronta duh Gustiku lunjut ngapura Pak Mul, Pak Yanto, Bu Haji, monggo. Yo yo yo. Wong ayu sing tak tresnani rino wengi mong tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu papusan ning ati Nadian sepisan ketemu nanging gading nerasa tresnaku rino wengi tansah nunggu ngarep-arep sok kapan balimu. Sing tak tresno karwane wong liya aku wis kebacut nanging ati mbok gawe lara Nah, Pak Mul sampun mandhap penyanyi munggah sedanten nggih Pak Mul nggih. Nggih, ayo. Heeh. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa guna atiku keronta-ronta Gustiku nyuwun
ikut ringsingan. Baji, monggo baji. Monggo. Singan. Amel. Ayo tulis. Wong ayu sing tresnani. Rino wani. Wong tak ipi-ipi. Diana. Aku ora bisa lari. Akai. Wong sliramu mabuk ati. Nada sepisan ketemu nanging gedhe rasa tresnaku rino wengi tansah nunggu ngarep-arep sok kapan balimu yo Sliramu baji sing tak tresno garwane wong liya. makasih Nanging aku tak tresno. Nanging ati umbok gawe lara. Loh, Bu Haji sakit tekan lorong ngono. Lanjut ke telingsingan Mas, sak pupuh. Nggih, matur Bu suwun. Eni. Nggih, Bu Eni Trijaya. Ning opo sliramu tega ninggal aku kaya tanpa gunung atiku terang-terang Gustiku nyuwun ngapura Ati parani ngoyo-ngoyo jarine kok mangkat donga dienteni ngoyo-ngoyo jarine kok wis tekan kono ayati warna-warna pandawani nadyan durung ketemu dhewe tupa-tupa pamuse trimo burung semene wae Bareng sampean pepanggian nyatane jur lolo atine nganti wektu perpisahan nyatane jur padha kesani sembah nuwun Mas Bugel nggih matur Mbak sembah Ipa, Mbak Yati. nuwun